Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah netizen ya. Kita digawe Allah Subhanahu wa taala dadi menungso nggih. Wong wis dadi menungso ora nganggo mati, masyaallah. Mangkane bejo tenan nggih. Allah niku murah nggih. Kita sedaya ibadah ning donya ndang pirang taun. Dibales swarga sak lawase nggih. Mangkane dibetah-betahno nek ibadah, nek sedekah napa mawon dibetah-betahno ya diikhlas-ikhlasno asline ya iman wong dhuwit golek angel-angel dene wong tapi kita sedaya kali Allah Subhanahu wa taala dijoli swarga jadi mangkane kita sedaya bejo tenan nggih wong ndang kelangan tenaga pira ndang kelangan bondo pira dijoli swarga sak lawase nek tenaga bondo ki ya wae Allah jadi kita cara dagang mbek Allah niku wis dikei modal komplit karek njalak-njalakno. Aja rumangsa duwe insyaallah nek ngoten kula panjenengan sedaya saged slamet donya akhirat nggih. Disyukuri dadi menungso. Paringi mangan enak nggih, ape mangan ya ditata nggih. Ana japane ana apane sing nuntun Kanjeng Nabi sik menungso dadi mulya. Nek kewan sak piturute kuwi nek mangan ngamuk nggih. Yen netasen ya aku tau roh jenenge bajul mangan ngono ki lho. Ndang ngene rasane piye ora dilek-lek nek menungso nggih. Jek dimasak, jek dinapa-napakno jek lagek dimam. Ya iku nak ndono nek menungso dimbuk nyano Allah. Sampai nikah bereng ya nganggo acara, gak kaya kewan, gak kaya pitik sak nggon-nggon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.